Kudo Raneso. Sutresno sowan pun pambagyo jadilan kreasi kuda praneso kaping tengah kuda praneso seni budaya asli kaping tengah kuda praneso maju atur para sutresno sowan pun pambagyo jadilan kreasi kuda praneso kaping tengah kuda praneso seni budaya asli kaping tengah kuda praneso maju Apa sawekta ing prajurit kang nitih kudu kadya kegaman inggih punika Kyai Cemeti Jalarasa awiwiti pambukan bapak ingkang kaping kalih busananira gebyar kadya lintang panjerena raja prajurit sampun samekta ing gati ayo saha budal yo oi haya yo
bebarengan padha nandur pari jagone kloro rame suarane pating kamroyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari temenono kon mulih ngaji mumpung durung ketekanan malaikat dijuru pati Gatot Kaca asli loh kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan lega ing karya kepranan sulah babane nyoto latim pasising wicara wiraga sarta wirama nyata dikagem
netramu yen rasalah sajroning batinku ra luput panggrahitaku ana tresna sajroning batinku tos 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 Dalan bodho pranesa micil saking gamping tengah ya pos Pak Setyo milang-miling milang-miling goleki sing saka gamping apit milang-miling milang-miling goleki sing saka gamping Pak Setyo milang-miling milang-miling goleki sing saka gamping Pak Setyo milang-miling milang-miling goleki sing saka gamping la oh ya ya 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 senadyan aku bocah gunung tetenan gunungku ora susah ganti nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalake sliramu ora yen bakal kelakon perpisahan karo aku ojo ngerti gawe
ati gawe-gawe gelo ngoti nono tinapeno mring rumedo alayo mas yo mas yo mas opo kowe ra kelingan dolane ngomahku ono latar padha lelungguhan kekucikan karo aku. Sang prajurit yani tekudha rata-rata baca baris mapairo kiai jamati jala rasa bende beri tambur kang usya mangungkum ratondo perang prajurit maju maju bebela nusa lan bangsa. Kiai Cepeti Jalaroso. Oh ya. Oh ya. Kelar tata siyaga prajurit kuda Kinarep Setopati lan Nayaka tamaning karmane sang satriya prajurit siyaga ngayahi karya amrasta akara murka ayu rahayu kiai Jalaroso. La ya. Oh ya.
Iya, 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 iya. Oh ya. Daling sang prajurit Yoni Tekuda Ranta-ranta baca baris lampahiro Kiai jamati jala rasa Bende beri tambur kampusnya mangungkong Pratondo perang prajurit Maju, maju pembela nusa lan bangsa Yuk, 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 yuk. Boys. Serah, yo. Gelar tetap siaga prajurit kuda Kita rebek senopati lan ayoko. Tetapi Maning sang satria. prajurit siaga ngayai karya Hamrasta angkara murka ayu rayu Kiai Joloroso Yo, yo, yo. Oh ya, oh ya. Oh ya. Lolo hae lolo lolo ya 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 buka siti John, buka siti John. lolo lolo hae lolo lolo ya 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 buka siti John, buka siti John. lolo lolo hae lolo lolo ya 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 buka siti John, buka siti John. yo kuda praneso zo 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 la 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 ha zo lo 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 ho Ayo. yo KPFC, Gamping. KPFC, Gamping. KPFC, Gamping. KPFC, Gamping. KPFC. John. Jaya sepeda malih sugeng pepanggihan sugeng pinanggihan kalian keluarga ageng. Jadi lan kuda praneso saking Gamping Tengah Ambar Ketawang Gamping Sleman. Matur nuwun kagem sederek sepuh jadi lan tri budaya wonten ing papan mriki menika kawula sak rombongan sowan wonten Dusun Bulu Giri Purwa Giri Mulya kapurih ngregengaken swasana apa Pak Pur? Supitan. Supitan adik Agung. Abid. Abid. Adik Abid, ya selamat menempuh bentuk yang baru ya Dek. Ya, sepindah malih sugeng riyadi minal izin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.
Mugi-mugi ing riyaya fitri menika kaleburna sedaya lepat kawula. Amin. Sumangga Mas Dut dipun pinangkani wonten pamundhutan menapa Nduk Linda, Nduk Ika. Niki wau wonten Cinta Mulia, wonten Lestari. Sumangga nderek. Terus eling Prambanan. Sepasang remaja jatuh. Nah, Menggo kuwi. Sumangga sak menika menapa? Lestari Rumia. Lestari. Oh iya. Mu Pak Kompul wau sing nyuwun. Oh, oke. Wis ganti toh. Biasane Erna kok saiki dadi Lestari. Wah. Semoga lestari kagem panjenengan sedaya kudo Pranesa. Oh, bolat iki ditunggoni sapa? Nuri lali wae. Mumet. Udu. Yuk lestari.
Wis sampun kapiyarsa menika lelagon Lestari pamrutan saking Mbak Erna nggih Mbak nggih. Sumangga dipun lajengaken lelagon menapa? Monggo Mas Dut sing suwe ra metu. Lamunan napa katresnan sejati nderek. Apa-apa monggo. Yes, pinawalih kagem panjenengan sedaya ing samangke dugi dalu mulai pukul 8 malam menika wonten Jatilantri budaya saking dusun Bulu mriki. Sumangga katuran mirsani dumugi pukul 12 sing samangke dalu. Nduk. Sumangga Rama nderek katresnan sejati napa? Iya, katresnan sejati dicepakne. Lagune apa dicepakne? Yo. Katresnan sejati. Kuda Pranesa. Sak jase lagi. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paring sada rembulan ing wayah wengi lintang-lintang ati iki pepujan atine ngendi aduh wong ayu kang tak anti-anti. Janji tresno disekseni
datang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paring usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujan ati ning ati aduh wong ayu kang tak anti-anti lamrang uripe wong gentlong atine nelongso urip wong sapodo lolo digawe becik minangka sere bejo bejane uripku angger nrimo antonu Koyong lambrang uripe wong gentlong atine nelongso urip mung sapodo lolo digawe becik minangka sere bejo becane uripku angger nrimo goyang lambe se karepe bodhe ngomel cerewet goyang lambe rasa geding sengit sesambat goyang lambe kebetar seko sesambat goyang lambe cah ayu nangis mewek goyang lambe goyang goyang rasa nikmat yen goyang lambe
pepujane ngati kaya ngene wong kang nandhang asmara apa ta awakku dhewe aduh dewa jawata kong welasono mring awak mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu panak nonah kodho tanpa prau prasasat dan pepetri nyidam sari as moro pamintaku nimasito asih atau truntut tansah renungan ing sarino sawah ini adatan kinggang sarambut lamun adoh cakete ati yen cedak tansah mulat sida asih pindho mimilan mintuna ayo nimas bareng netepi wajib sida asih bebrayan yo ya
Surabaya Kutha Surabaya nalika dijajah Walanda ana bocah gagatur prakoso sawunggaling pendekaring bangsa dasar bocah saka tanah sabra ra peduli kang dadi pepala sawung rono sawung sari si penjajah sabelo praja kabeh mau diterjang ana crita jroning kutha Surabaya nalika dijajah Walanda ana bocah gagatur prakoso sawunggaling pendekaring bangsa dasar bocah saka tanah sabrang ora peduli kang dadi pepala sawung rono sawung sari si penjajah sabelo praja kabeh mau diterjang Ayo Nduk Linda, Nduk Ika. Mas Nggih, Dut. Rama. Menika wonten lelagon asli saking Kudo Pranisa. Nggih, napa niku Rama? Judulnya Nonton Jatilan. Ya, semoga dinyanyikke, disimak bareng-bareng.
Ya wingi wis neng Tlaga Putri Kaliurang dinyanyekke saiki dinyanyekke neh. Akeh pamundutan saka kanca-kanca nonton Jadilan. Sumoga wiyaga. Ayo Mas Abi. Mas Dut, Dut. Ayo kanca padha nonton Jadilan. Wes gumelar kangelane, kumya siga cakra pangrawite lan sindene. Kabeh yang semake ngrungokake gamelane. Kalau kae wis tinata jarane. Wes cuma wis uga rampelan sajene goto aromolan wani lan banyanyi iki nandhakake wis ngadeg yo usawekto paragane usamekto penarine betul becer jogetan bebinggalan Jadilan kang aran jarane Jadilan. Asik. Ayo kanca padha nonton Jadilan. Wes gumelar kinalar gamelane, kumya siga cakra pangrawite lan sindene. Kabeh yang semake ngrungokake gamelane. Kalau kae wis tinata jarane, wis cuma wis rupa rampelan sajene. Goto aromolan mangitu polan menyane, iki nandhakake wis wiwit pasukatane. Wis sawetara paragane, wis samekta penarine, pentul becer jogetan bebinggalan Jadilan kang aran jarane Jadilan. Jadilan kang aran jarane Jadilan jarane Jadilan jarane Ayo Mas, dicepaki pedange Mas, pedange. Kacamatane. Monggo. Kacamatane. Pedange, Cok. Pedang. Pedange Mas, jero pedang. La.
dumateng sagung ing Romiarsi keparenga kawula ambokani sambal perjati lan dandut kreasi kutha pranesa iku kembalanipun angleluri budaya ing piluhung mugi datang kembo saya sami ngrembaka iya Yo yo yo. dumateng sagung ing Romiarsi keparenga kawula ambokani kesenian jadi landang kreasi kutha pranesa iku kempalanipun angleluri budaya ing piluhung mugi datang kembo saya sami angrembaka ya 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 Yo. Yeah. la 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 Lelelel. Yo. ngumandang ing bumi kita Nuswantara kang kaloka senine lan tradisine muda-mudi samya canjo tali wondo kesenian jadi lan gagrag ngayojan solahnya turangga cekak-cekut ringgas jinas trampil tetegaran bebarisan ing palagan siyaga ngrungkepi negara kita ya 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 Yo. ya ya Yo. ya ya Yo. ya ya Yo. ya ya Yo.
ya Jos ya ya Tos ya. Yo dipaske yo. Ya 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 ha ya ha ya ha o o ana rondo manggon ngarep omahku yen ro aku dheweke guyang-guyu saya yen ngerti aku namatke carane mlaku kok digawe-gawe umure 57 wis me padha karo yuswane ibu apa karepe aku ora ngerti saben sore aku dikirimi roti suwe-suwe atiku saya muda bingung kudu-kudu kepengen nang omahe aduh kok dilala ibu pirsa kabeh saben teko rotine dipalekke atiku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe ana rondo manggon ngarep omahku yen ro aku dheweke guyang-guyu saya yen ngerti aku nemake carane mlaku saya digawe-gawe kira-kira umure 57 wis me padha karo yuswane ibu apa karepe aku ora ngerti saben sore aku dikirimi roti suwe-suwe atiku saya mundhak bingung kutu-kutu kepengin nang omahe kok dilala ibu pirsa kabeh saben teko rotine dibalekke atiku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe
Tresno Hae lolo ya, hae lolo ya, hae lolo ya. Lolo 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 lolo, tresno ati digawe buyo. Tresno Hae lolo ya, hae lolo ya, hae lolo ya. Lolo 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 lolo, tresno ati digawe buyo. Uyong nale Hae lolo ya, hae lolo ya, hae lolo ya. Lolo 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 lolo, satria ing Madukara. kuning Hae lolo ya, hae lolo ya, hae lolo ya. Lolo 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 lolo, kuning kuning, wong ayu kuning. timbalono Hae lolo ya, hae lolo ya, hae lolo ya. Dewi Manika Tresnowati digawe buyo Uyong Nalendra Satria ing Madukara Karena montore kanjeng konon rene tak sopiran Pranesa lho iki. Yo. Aya. Yo. Aya. Yo. Oh ah oh oh ah oh oh ah oh oh ah oh. Ayo. Semanten wau para kadang Tresno budaya Kudo Pranesa Bapak engko kalih sampun purna. Purno apa Parno? Aja macegaki. Kene leh disandangi disinggatke Bu ya. Nggih. Nggih kacamatane kene. Nggih. Keculek mo. Menika mengenang Swargi Masena ya, iki mbiyen ngene iki ya muga-muga kowe awet. Niku dikalongke riyen mo. Oh nggih ketika. Ah, lagi kacamatane. Ya Allah. Diperkosa ya. Iki kepete ya. Nyuwun selendang wit Mas Kawit nyuwun selendang. Mau mbok go kipas angin bae mo. Go kipas angin. dipedhetke selendang Mas Ya, Awit ya. Nyuwun selendang. Selendang. Ya, yuk. Lo. Sing ngegong sentimen. Ini selendangnya Mas Kawit.
Senggot Semarang senggot kayu malang-malang neng pinggir kali menggot dek ala menggot timbang golek alung bali senggot Semarang senggot kayu malang-malang neng pinggir kali menggot dek ala menggot timbang golek alung bali lurik-lurik ulani sama nadya cilik butute dago mbok yang lirik ya sing kira-kira sing dilirik kudu pranisa senggot Semarang senggot kayu malang-malang nang pinggir kali menggot dek ala menggot timbang golek alung bali asik ya jalake rapi sengocek Ayo. Matane. Iku gak ada uang. senggot Semarang senggot kayu malang-malang neng pinggir kali menggot dek ala menggot timbang golek alung bali yo ijo dadi unduwi wong sing abang sepirang-pirang duwe bojo aja dirusuhi lawang sing bujang isih pirang-pirang senggot Semarang senggot kayu malang-malang neng pinggir kali senggot Ayo. golek alung bali Yuk. Hosa. Yuk. Ayo. Nganggo lemah. Syukur. Lumayan, matur nuwun Bu Erna. Mubeng meneh, mubeng. Budi Lestari. Don kae Don, mbak sing kacamata tenan Don. Ayo Don. Don. Ayo Don. Ayo Don. Halo. Ijo. Alah dipaske. Alah aku ngerti jomblo iki apa wae. Nesu mutung. Halo. Tampani sik kabeh kuwi. Cie. Dicie mo. Cie. Wes sik,
Nek dhewe iki kaya calo ya, agar minggu goleke bocah kae duit Ah, ora tau iya. dinehi. Ya Allah mau ora le ngono. Piye? Engko ndakne BRI-ne ra bayar. Di tanggungan po. Leneng dealer Yamaha isih to? Hah? Isih golek. Ora iso dodolan motor blas iki mo. Ambil 300 Don tamani Don, Mbak udah Tambani keceblok. kae. Usuk. Kae lho. Kae. Udah keceblok Mbak mesakno. Alah ndak Ayo, isen-isen. Ayo, Buri, ayo. ayo. Ora apa-apa, ayo. Ayo ora apa-apa. Menghargai kok di Ayo, ayo. caosi kok rono. Pelanggaran, ayo cukup kene. Dal. Alah. Ya. Oleh piro diitung kaya ngene iki. Nah, kuwi Terima kasih. Iki kacamataku Tir. lagi iki lho. Kowe sing mbot gawe kok. Kowe sing ngendaki dek sing joget. Nih. Iya. Jenengan sik mubeng ta mau? Yo. Ora gelem. Yo, tambah nih. Hantumu wis metu urung? Hantu. Ayo Don. Kae. Kayak dihargai sik kayak nyuwun kae lho. Yo. Ayo lho pawang lho. Hosa. Hei. Lo, ya. Kae lho Don, Mbak ungu lho. Solo. Ayo. Yo, ya. Tambah nih. Bathuke dicekel. Didoni. Dindoni. Nek ra mari digajul. Apa sauri wedi nek ra mari. Ayo. Diante.